Ketemu apa sapa wae to? Dong koclok nah iso ora petok lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki aku ketemu dulur lanang. Iki sedo edan. Bos, ceramah aku, Bos. Wis insap lho to, wi. Sapa sing ngisap? Alah, kowe apa yo ro to, Bang? Ngawur. Alah, ojo nang warung ayu barang lho, Bang. Lho kan sekat dagangan, Bro. golek dagangan. Aku lho, Bang. BS wong Trabante wedhus lho mampir nang warung Yuswas. Aku lho, Bang, dijak nang warung ayu. Ojo. Kowe duwe bojo engko derane aku sing rusak. Kowe manut aku to? Yo wis aku yo manut dhek to, Bang. Iya, ceritane iki kisinan. Piye? Aku kan rono. Aku pinter, mampir. Bang. Bel mampir aku jiwa wedhus. Aku golek rujak. Mlawi di selenganan iso. Jam 10 to meko baratus. Mau gendol iki. Gak dhewe. Lah iki kok kene dicapo isin arek balik deh. Lah Tempo. Kan wis mlite sebulan. Petokan iki arep juga wedhus. Lah ngene nyapa golek dagang radang mulai. Lah tra yo ditulek rujak, golek es. Mampir golek rujak. Rokok mopo Surya ae. Dek iki wis ropong. Langsung Surya jalan. Ya, rujak es lotre, biar lotre tak piro we. Ya, 20.000 blas jong sitok rene. Lah, oleh rokok sadak gede lah bel apa. Kowe kehidupan yo. Kowe tau kelucuan apa karo Dit? Akeh iki. Apa tau? Jaman dhisik mendem kae. Piye? Ya, blas. Nyapa? Ndak. Ya nek wong lho kok ngiceng wong ning SD lho. Apa? Wadi wondo ya, wondo. Sing lucu gatot. Gatot. Lah, betok ini to. Lah ya kan gatot kan enggak iki almarhum ya. Sikile kan yo Gak iso to mbak ijo. Lah gak oleh ndase bedok kate tok wiri to. Lah kok saya tinggal gatot. Dong. Lah karo durinya apa to? Napa to? Yo wis ngono, malah mau metu gawa apa watu sampe nek gede. Bro. Lah kan jaman biyen kan jedinge go enek tau enek apa iki? Dhuwur iki enek gendeng itu. Lah akhirnya nyoblok sing ning adus iki bau bau ya ra karuan. kan main-main. Maksudnya Kuwi mantan anyar to. Kuwi mantan anyar. Elah. Mak nginceng. mantan aja. Mantan anyar. Mantan anyar. Mantan anyare sapa? Ojo, Gak apa-apa, gak roh wonge. Ya sapa wi? Winci gunting. Bongkol. Nyilih gunting ngene Pak RT. Seurung. Pak RT berarti Pak Samsu, yo. Lah. Kono. Ngawur. Salah. Ngawur aja nuduh. Ya. Nyilih Nyilih gunting. gunting. Nganu sekno terus nyilih gunting keduane kuwi. Kati kok betul gunting aja. Ya kok nyilih gunting. Ya toh. Akhirnya kan zaman biyen kan cek blabak toh. Iya. Dikawur kene Gunting. Ya toh. Lah iya toh, bolongane sih toh. Lah bi antrine bocah iki kok Ada ngisor wong ngene. wolu lho. 1 2 3. Lah sing dhuwur dhewe ngene gedelok ngene. Disondol kok ngisor ngale. Sondol kok ngisor ngale. Gentara nurut. Keceng. Gatot ya kabeh urut. Kayak cawol. Lah, bosot tenggor gatot ya Pasti Selesai. Ayo, gosok kan gak dikenggon. Gawa ta tingkau enak ya. Tak lewat tiba iki ceng padha ngiceng. Wah. Dioper caca mlawayu gatot ayo ta dibilang mindek. Nyolote kan sikil stok celot-celot. Cantol pemean kene. Tek. Akhirnya tas dicekel. Sapa pi cepet to? Dicekel sapa? Gatot akhirnya gawa kok Mbah Toyo. Kabeh dicekel. Alah RT-ne. Racun akeh rembuk rasane. Sesuk di kabeh akhirnya betul jare sepuro diri-diri. Nah, mboten ketok. Jual wong jagongan lha kok diinceng. Tapi wis ketok. Wong Asline. jagongan. Oh jagongan. Arep mulai. Arep mulai. Kayak petran sampean. Podot to lho. Ndak to sapa wi? Kan gatot kan sikile. Yo Sikile ngene to. Anu. Delok dangdut ning kok dam Banteng. Iya. Ya, iki kan dam to, dek suyung ngene, ya to. Lah becin kok kono mlangkah dam. Tok.
Biasa iki tekan ya ngene ya. Ngene. Yo, bahaya. Dadi nek ngeton nang yo. Cemplung jam. Sumpah. Jauh kan nguton ya. Kowe jacau sih. Jam dong bandrek ya. Iya. Sepurane. Datar mendem ae. Jam coba cemplung dase sing kalah. Terangin wis katut kok. Ngetut nek yo. Ya, Macam mulai soro-soro pong. Lah, zamane mbiyen kan video BF sing kan nganggo kaset to. Yo, Nenggok nongo, nenggok jati ya. jati to, Bang. Gabatat sing gawa dijaluk sapa-sapa gak oleh. Ora, ora. Gaton ngau marep dhewe kan mlaku ning ngene. Kau wabe saburi iki mlaku ning kau. Elok gatot. Lah kok sana nyolot cek cek. Nyapo? Ora apa-apa, Dot. Nekone we. Wes langsung set langsung ning buri dhewe. Lah wong saka warung lowak. Gatot. Kehidupan di sini soron Wah, po. lucu deh, Pol. Lucu almarhum. Pendidikan itu kuat. Gandung pacaran toh. Alah, masa mbok bahas kuwi. Gandung pacaran. Iya. Ning SD siji. Ya to ning Bauri. Iya, Lah, iya toh. Karo keto ya toh. Ya ora aku win nongo. Lah, bar kuwi nek kan nggak ngisor jenengan toh. Gatot ngerti nek diomongi gandung arep ngono. Ayo, gatot menek sik kelem kae. Lah, pacarane ning ngisore, iya toh. Terus tinggal pacaran. Gatot keplese. Cok, lha jane gandung karo anu iki kok kene. Lah iki pas jambangan anu kae lho. Apa iki? Bayu kira. Iya, terus. Kopi. Oh, langsung mak bayi. Bayi. Wah, Gadot iki man of the match Gadot. Tok iki. Biar gandungnya Ora pengen terlalu. no sepeda MX, ya numpak sepeda MX. Tapi iki nek mendem senengane man piring kok. Sopo? wih kan lho. Kuwi mesti akhir ning mau mati mangan piring. Tenang, ketak. Mana mantune ning nongo. Hmm. Pangan ngene gelas. Kok kemelintine. Kesurupan. Kowe ora nggone payung ora? Dangdutan bareng dangdutan wong main tirik-tirik to. Numpak motor mlebu terop gebrak iki kabeh mecot. Zaman dahulu wis ngeri. Ngeri. Alah wi pas kesurupan lho, lek kaya klebon. Tapi tambani wis dolah. Klebon apa wi? Jombo. Badas pati. Tapi akhir mendem klebon kok kowe. Kuwi bendino wis. Pokoknya zaman iki. Pokoke ngawur ae lho. Aku tapi ora tau. Kowe ora mlayu, kowe dhisik lahir mau Iki cilik dromos ning ngarepan kae. Iya, latane kewerem. Pruk. Aku soro di urip iki. Dhewe soalé we. Oh, kok cilik dhewe piye? Iya, iya. Pokokan dikongkoni terus lugu gak iso, angger teko kau petruk salah kau petruk. Iya. Bandar, Pong. Nyapa? Iya. Kudu wong enem kudu pas. Pas gak oleh. Ora gak oleh padha. Pokokan kudu padha. Terus nang lho, pokokan buri dhewe kudu padha. Gak padha lah Wes. lemu. Tuku neh. Kon bandar nganti rata. Ora rata tuku neh, Pong. Ora iku wis remuk apa. Iya. Iki menak, iki kan ora terlalu soalnya apa? Iki kan muridé, dadi gak terlalu disayang. Ya sing wong jaba kuwi to, Pong. Bengep. Sing lepot kuwi. Zaman kae kowe cek kelingan bro, Darpong. Darpongmu. Oh, amlang gedung. Iya. Men maco. Kan ning ndi kae Darpong kan ning ndi? Sumatera. Gak tau rene ya? Ya. Ya aku iso dijenakno Darpong iki piye to? Do pitik. Ke maco pertama teh. Terus gawe tuku motor Shogun New Shogun anyar kae montore digebel. Brong digawe brong. Brong angger anu dirong-rong. Oh, telah Darpong ngono akhire. Ya kok aku malah sing dijenakno. Jenenge tarah emang kowe sak urunge kuwi kono wis jenenge Darpong. sih. Lah iya maksude kok iso malih aku celuk aku Darpong iki aku yo ora ro. Jenenge motor kuwi lho. Pertamane kuwi. Lah iya aku ki gak ro nyapa aku diceluk Darpong yo ne. Gak ro yo gara-gara kuwi ketoke. Kuwi ilang terus aku lah iki Darpong iki. Darpong keloro iki. Nah, kuwi liyak tok tangkeme. Nyapa sapa? Darpong. Nyapa? Zo. Dili. Malah cinta. Kok iso liyak tok nyapa? Cuang. Sapa sing itu? Cowok. Aku sok kate Dulu nek kok ngono, Bu. Iya. Mat, cuk. Angger kon gawane mulih kok dheke cah itu emoh. Ya to, engko ketemuan karo aku. Jare rene. Lah sing digawakno ki ya lucu lho.
digawakno ki nek petuk bocah iki gak ngomong, bur meneng lho. Engko nek bocah edok emoh, darpo sing diamuk. Yah, liyak raine sak cara kelulut kayak karo anu. Ya nyusak kalah sak pangan gerot temen. Kelulut. Kowe tau dijak anarkis karo Ki ora? Tahu. Neng ndi? Neng ndi? Kalah. Lah cangkem. Neng ndi? Ini apa kowe terus? Kerolas bengi. Ndi? Jauh lho. Gak nyamuk terus pong aku. Masa obat jamuk. Rawong. Gila rawong. Gagah gak iso. Simbolan iki. Nanti saya di bola aja akeh. Ya, kok iso aku tau. Aku tau lho. Jam 09.00. Arep gelut karo kita tahu aku. Nyapa? Ya pokoknya cinta. Iya tempo. Lah kowe kok wani kowe karo kuwi biyen? Dhisik. Padha cintane. Itu aneh. Ora ngomong iki masa lalu, Bos. Jadi ceritanya kan Piye? ada seorang wanita ngono. Sebut Si A, aja. gak iso si A. Sebut ae lho. Gak iso, Jo. Iya dong. Ayo. Terus? Nama baik nih ya. Terus Si A. Aku sih kuliah. Ya soalnya dalil kan aku tau nongo. Ya punya ngono. Aku mencintai dia, Dit. Dia taek ngaji. ora wi aku 31 to RT 31. Oh. Alah ro. RT 31 bagian pinggir kali. Gak iso. Wes kleru wae. Soalnya itu. Mencintai dia. Tapi kenapa mbok rusak aku? Oh, ngene wis critane kowe nge-share tok tapi ra wani omong. Terus Dip baik dadian karo Dip. Itu kamu. Pincane kalau kita tahun-tahun ini kita Terus wing piye ngomong? Dip piye to Dip mbok rusak piye? Tom. aku wis gak iso omong. Piye? Suwi rokok sadar. Wis meneng. Wis aku meneng. Ya. Karena piye, Pong? Iki iso arep piye? Iki cara nganu iki kembang desane, Pong. Roh aku Wis ora to, roh. Pak? Iya. Gak cocok. Oke, dhisik tanpa pandang bulu, Pong. Gak usah kok sikat kabeh saiki alhamdulillah wis imsap wis gak koyo ngono. Tapi yo mbok aku yo ora roh. Soale yo jeneng warung ayu barang lho. Dadine muga-muga bocor ya. Nek blantik kan yo ngono kuwi nek tindio niku wis. Grab ya. Blantik jenis akeh lho, Dit. Blantik wedhus. Terus Ya aku nek Blantik edoan. Terus? blantik wedhus to. Kowe aku ora apal ya. Berarti pedus kayaknya plus ya. Aku wis wedhus to. Wes aja mulai kehidupan yang baru. tapi wi ngajine po winter lho. Iki mbak-mbak manene. Kenyek kok mbambani. Mbak-mbak kaya ngene iki. Wong kalah karo iki. Damu iki dadi Gus kok. Heeh, wis ora dadi Gus to Dip ya. Ora Kok kuat. iso salah dalan. Salah dalan bocah iki. Kowe keblowok ning opo? Lah lho, lho. Kok jenggot sama medowo tak ngarendek. Dadi Gus dhisik ya. Yo ke ngaji nglakoni to, Pak. Jadi saya iki Ngaji nglakoni lho saiki wis kudu mulai ekonomi nggo anak bojo. Dadi nek gak iso teko sakmene Pong, gak kuat imane. termasuk suwi kok. Suwi. Pokoke lah bocah iki kacamataan, Hmm. wis aja mbok takoki. Nyapa? Nyapa? Iki kok. Aja mbok takoki. Nyapa dengeri? Biasa sadar. Aja, pokoke lah biasa ini biasa iki yo. Nah, iki cerita ngono, Bos, masa lalu. Gak iki tak olehne bocah nggon aku rondo to. Wong di bajulan. Iya, iya. Tak oleh ndak. Saiki rungokne Pong. Kono iki gelem, kon Hmm. delok. Terus Lagi to, aku ngomong bocahe, anu Mbak, anu iki diparani kare tomblo, anu apa iki? Anu Anto. Yanto. Yanto. Iki. Anu kita kokono wis waduh wis maca ayu. Lah kita telepon iki. Sok-sok bene tak rono jere lah mateng. Piye to? Orang saiki to membuat hatinya tersakiti. Ora Ngene piye-piye? Wong iki aja kesusu diseto. Wong lagi di teman kok kesusu Lah langsung. kok karep pengen njaluk HP arep semayan dhewe. Musuh iki alah mung dirusak to to. Yo, Apa omongane. ora ngerti kelakuan. Wonge trauma sing rabi seminggu wi. Gak. Gak pamapura yo. Ya bongkot ta kene.
Dip, aku jalan nomor ngomong, tak WA-ne lah tak terus tak kencan wong lur. Alah. Iki ora lho. Kencane ngene ning ndi Dip nek iki sing gowo. Alah, bar iki terutusan iki namane onyor. Terutusan mesti iki. Dadine lak ning angkringan kan. Tantan ning angkringan ngarep ngene aku wong iki moro. Sik Dip. Ojo kesu. Wong iki wis nunggone ning kono, wis ngenteni ya to. Foto, foto ana susu kono aku jek repot iki. Cuk, iki malah di ngonone malah. Oh, Ya saiki ndi wong? ya nang omah. Ije ya. Ci Kapan delok? mau Cok ndelok kaya ndelok dus ya. Kapan aku delok bocah torongan iki sering perkenalan. Nek cocok piye? Langsung gas ya? Buk pinggang, piye pinggange? Pinggang. Ndak gerakan pinggang kok. Ndak bisane lho Dip ben ro. Ndak Kapan? gerakan pinggang kok. gerakan Ndak kok. Ndak. Ora aja. Ndak. Wis lor blok. Kalah gak iso. Gerakan pinggang. Macam masa lalu zaman dahulu, Bos. Ojo gerakan pinggang sik. Hari ini kita akhiri aja. Sik ta ojo. Assalamualaikum. Alah. Nyapo to. Wes. Rong bar. Wes. Gerakan pinggang.